ngerti nek sing nenengi anakku Rahmat. Mara rene ngamuk aku. Ana nganten anyar urung sepasar. Sing wedok dicolong bojone ngerti. Mara rene gruduk sak kancane aku arep diplakok, Mat. Oh iki ora ngayemno wong tuwa kok malah nyusahno pikire wong tuwa, Mat. Ya, Pak. Aku mulai. Aku iki dianggep apa? Lah aku bapake sirahku nggo dolanan. Mae. Apa? Mangan. Mangan. Wis, koyo iso. Lah iku ana gurine mbok pangan. Apa? Watu ku lho glundung pangan. Ini aku sekeso erung lebon apa teko-teko takok mangan. Rajane oleh del-delno iku. Ora ana sego, ora ngliwet piye, Pak? Ngliwet ora ana berase. Lho. Beras nek kuno kono wis entek ta piye? Lek nukono beras pirang pintal? Kowe tak tukono beras 2 kilo. Ha iya. Wis entek. Beras 2 kilo kon nganggono pirang dina? Nek melek awet beras 2 kilo iku aja diliwet kabeh. Lah terus beras 2 kilo kanggokno ko 15 dina. Nek ngono aja diliwat. Ya Pakno. Diuntut ae kanggo 3 tahun. Lu beras 2 kilo kok kon nganggono 15 dina. Alah. Kok iki saya gedhe. Ora ngayemno pikire wong tuwa malah nyusahno wong tuwa. Kowe kok susah perkara aku, terus salahku apa? Ora ngrumangsani. Gak. Wingi ana wong mara rene. Ya. Duwe anak umur 13 tahun. Meteng. Terus bareng bapake mara rene aku diomongi. Nek metenge bocah iku kowe sing ngetengi. Ora iku tok. Ana nganten anyar urung sepasar. Sing wedok mbok tolong sing lanang ngerti. Rene sak kancane gembruduk arep keroyok aku. Jajal ngene iki kelakuan apa? Anjene yo ora tak selaki, Pak. Upama aku nakal perkara cawidok. Ngono iku janjane sing salah dudu aku. Lah sing salah? Lho sing salah ya bapak. Lah sing lakoni kuwi kok sing salah aku. Lho iya. Wong duwe anak lanang wis gedhe. Ya. Wayahe rabi. Lho kok ora mbok rabekno? Rabi ki ora ragat, tuwa rabi kok. Lho. Lah wong tuwa ora ngragati anak. Lho cah lanang iki. Nek angkene cah lanang tenan. Regawe sik ning ndek kaya nggo rabi ki cah lanang tanggung jawab. Lah wong tuwa lha apa? Wong tuwa ora ndek kaya kok rabekno. Ngene kok. Ngene rabi kon golek ragat dhewe iku mulono. Lah nek bapak ana diragati. Lah ngadol jagung iki petung wonge. Mulane aku rasa-rasa mulih yo ngene iki. Wegah mulih, janji mulih, mbok amuk terus. Nek ora salah, ora ngarah diamuk. Kowe iki wis tuwa, Pak. Wis ero. Aja ngamuk terus. Mergo mangkel. Nyebut. Kowe iki wis tuwa. Aja ngamuk terus. Kowe iki isih tak tunggoni kok ngamukan. Sok benak kowe tak tinggal mati ngono piye? Wale. Wale. Lho. Kalah kene lho. Wis tuwa. Aja ngamukan. Nyebut. Aku ije urip kok ngamuk terus. Kowe sok benak tak tinggal mati ngono piye? Wale. Alah, yo. Sikut koyo. Ngalah wale kok terus. Aja ngamuk.
aku jauhe kok ngamukan. Sok ben aku tak tinggal mati kowe piye? Kualik. Kok kualik terus. Arep ning ndi? Jare kualik. Sing kualik iki ora nggone Apane? omongane. Donge sing ngomong ngono iku aku. Lah ora ndak ngomong. Lah mbok disike kok ngomong. Bapak, Apa? dadi nek aku ra ning omah wong dorene ngamuk Bapak. Ya, Ngancam Bapak. bener. Mergo wong-wong kae ngerti nek aku iki ora ning omah. Lah nek kowe ning omah, Ora ngarah ana wong wani mara rene ngamuk Bapak. sajane kowe kok Lho kowe iki ngerti anak mlanang ta ora? ngertine piye? Ning jaba aku iki wis kondang kaunang-unang. Kowe Kondange anake Bapak piye? Rohmat Preman Bantul. Klepuk, Lho, ada roman preman Bantul. tenan. Iki ra lek ngarani. Ya. Roman preman Bantul. Iya. Nek aku yo Roman Parmen Bantul. Iya, malah ngene. Preman-premanan jaman apa? Ora percaya. Ora. Nek ora percaya buktekno. Ning ndi? Buktekno iki lho mumpung aku ning omah. Nek kowe ning omah, Kok nganti ana wong mani mara rene cilik ngamuk Bapak, wani jawel Bapak, grayang Bapak, tetep tak kepruki dhewe tak idak-idak nganti mati. kowe iku Lho ora percaya. Jajal, aku tak ning kuwi. Kok nganti ana wong mara rene ngamuk Bapak, aku ndang tai-tai. tak buktekne dhek. Alah, Aja lunga-lunga lho. duwe anak kondang kok wedi. Tenang aja lunga-lunga. Aja wedi. Ya wis ayo aku nek kowe ngono. Ana umur aku ndang. Tak keprukane. Aja lunga-lunga lho. Roman Preman Bantul. Ya men Parmen. Preman nek parmu. Ya. Ngene aku yo ayem. Ngono kok aku pikiran. Bener. Lho iki apane? Sik. Kowe iki ngerti Romat apa ora? Kowe iki apane Romat? Lho, ditakoni malah melolong mata-mata tok. Antar menawa, Bos. Kowe iki krungu apa ora kowe apane Romat? Lho, bisu apa piye le? Kali yo, Bos. Romat endi? Kowe apane Romat? Bener nek kowe iki wong ora duwe tatanan. Lho, lah kok iso? Ora duwe sopan. Kowe kok iso aku ngandhak? Kowe ngandhakno nek aku nang Lah desa. ora iku omahe wong. Mlebu wong ora kula nuwun wis cangkeme akeh. Sapa kowe iki apane Romat kowe iku? Aku bapake Romat gene. Kowe diangane. Ya. Kowe diangane bener anak-anak Romat nyolong mantuku. Kowe dadi wong tuwa ora iso kandhan-kandhan anak sing apik, kelakuane anak bejat ngerti apa ora? Endi kan metu? Sik ah. Dadi lek ngamuk aku iki urusane karo Romat. Romat nyolong mantuku. Diapakno mantum? Didemeni Romat. Layak terus kowe nesu. Lah kok ora nesu? Perkara mantum didemeni Ramat. Ya. Niku kowe nyarano Ramat. Lho, lah kok ora ana Romat? Nek karo aku dadi kowe iki Ya. ora ngamuk ning malah matur nuwun. Lho. Lah kok ora lunyu omongan kok matur nuwun piye? Saiki aku tak takok. Nek ana sapi wedok gedhe bengah sapi lapo? Sapi jaluk kawin Kowe nek ngaweno sapi saiki pira? 50.000. Lah mantum dijemeni anakku Romat kowe ra tak tarik bayar aja. Menungso lho, menungso lho. Saya aku le. Ah, Lah iya. saiki piye? Gregetno. Lho Ijol, endi anakku rene? Kowe gelo mantum dijemeni Ramat. Lho, lah kok ora gelo piye? Kowe nek goleki Ramat ketemu iso dadi padu. Nek padu ku ana sing cilaka salah siji. Nek aku dadi kowe melehno Ramat gampang. Lah kok gampang carane piye? Carane tak judono Piye ben carane? kuwi rawan Ramat. Piye? Mantung tak demeni Ramat. Mantuku demeni ra. Wales. Wales. Bapake Ramat demeni ngagih. Ya wong gerang karo wong kamukan kuburan kok. Tunggal anake le. Ya, bener ngene lho. Bola-bali mbok kandhani. Ngene lho. Apa? Timbange kowe ngamuk, nek kakek ngamuk kowe ndak setrum.
dhewe iku. Apa nek? Rahmat iki ra anakku. Ya. Nek sing ngandani kowe ora ngarep dipercaya. Ya. Rahmat iki anakku. Ya. Kok nek Rahmat mulai kok tak kandhanane Rahmat. Piye? Balani nek balani. Rahmat iki ra anakku lek. Ya. Sing ngandani kowe ora ngarep digugu. Ya. Rahmat kok nek mulai Rahmat tak kandhanane Rahmat. Ros. Ya, patalan lho. Wawur. Tangane ngene. Nemak kene mak pelot. Kau tau aku. Rian diaplok kok. Rahmat ra nang omah. Kowe do balik nek Lho dulu. kok enak temen. Lah iya. Balik. Kok nek krungu tanggaku iku lho aku isin. Lho lah kok diisin kowe di anak kelakuane ngono kok diisin. Wis ah, engko nek anjene Rahmat kelakuane ora gelem leren utawa mari. Aja Rahmat tok, aku kelathok cacah-cacalan. Kita ini ngomong. Piye dengan iki piye? Wis, Wis. iki Rahmat ra ono nang omah. Heeh. Tak cegate ning pertelon mengko kepethuk karo Rahmat tak gebukane karo bocah-bocah. Eh, Bang. Anak wis nek nggo ijol, Lho diapakno? dicari-cari. Lho. Wah kok dicari. Geten simbok kok Le. Aja mesakno. Ora ngerti desane Rahmat. Eling-eling lho. Apa lah? Titeni kowe, yen ra iso kandhan-kandhan anak titeni tak. Wis Mbok ayo Mbok ayo. Aja balik sih. Kenapa? Aku njaluk ali-ali siji ah. Enak men. Niteni, Pak. Niteni. Kapan Romat balik maling ning desaku nganti kuwe cekel dikepru inum-inuman aja salahno aku. Bejo aku ora diplathok wong wedok iku mang. Mat. Ngene kok bendino lek iki nyawaku tekan setahun ta Rahmat. Piye buktine piye? Aku ning omah ora ana wong wani mara rene, aman. Aman entuk. Aman kon dileman. Lho nyatane ora ana wong wani mara rene. Budek kowe. Lho, Wong rene gebruduk ora sithik ana wong wedok kok bendho aku arep diplathok. iki mau Iya. ana wong mara rene. Ngancam bapak. Iya. Aku keturun. Keturun tak kowe wedi. Ngene kok preman apa? Pak, aja gatekno wong sing do mara rene ngamuk Lah bapak. nek ora Iku mono mung meden-medeni sampean. saja Ora ngarah tenanan. Ngakune sampean nyatane ijo urip. iki ra isih bejo awakku. Ya. Nek nganti ana wong sing pikire gelo mangkel, iso-iso diplathok tenan aku. Apa-apa Ngene, Piye? kowe isih seneng di bapak aku ta ora? Kowe iki omong apa? Iya. Ya seneng wong tuaku kari sampean tok kok. Nek kowe isih seneng di bapak aku leren kelakuan sing ugal-ugalan. Leren, Leren. ra iso. Gene, Aku yo isin leren. kok isin? Kadung kondang Romat preman batul. Dadi kowe njogo jeneng. Lho nek aku leren diguyu karo cah nom-nom. Ngene nek kowe gak gelem leren, lem nyawa aku cukup saiki tok. Aku tak mati kendat timbang anak-anak ra iso dikandani. Aku tak mati kendat. Arep ndi? Arep jantung ning peleman ngono lho. Alah. Senengane sithik-sithik kok kendat, sithik-sithik kendat. Bapak, Apa? dadi nek aku ora gelem leren, bapak luwung mati. Matilah. Nek bapak mati terus wong tuaku sapa? Lah saiki Mbok wis mati jaman aku isih cilik. Heeh. Wong tuaku kari sampean. Pak, nek anjen iku jalukane bapak, yo aku tak manut sampean. Mergo aku kepengin ditunggoni bapak. Tenan. Yo, saiki yo ngene. Nek aku wis nuruti bapak, aku ora kok nakal. Terus mbok kon ngopo? Nek kowe gelem leren kelakuan sing kurang ajar, Yo, arep tak pondokno ngaji. lindur ngipi. Ane ngiti. Aku arep mbok ngaji. Yo, Bapak, kowe iki ngrungokno swara-swara iku ta? swara piye? Sing jenenge wong ngaji iku dinggo sangu mati. Bener. Kudune sing ngaji iki ora aku. Lah sapa? Ya bapak nggo sangu mati. Wis tuwa.
Aku anut bapak. Sing baku bapak seneng. Aku gelem mbok pondokno ngaji. Ning yo janjine, Pak. Janji piye? Kok nek aku mondok ngaji, nek aku kerasan, yo tak terusno. Lah nek ora kerasan, Yo balik mulai. kowe iki wong arep ngaji ta wong lunga merantau? Lho, Lah nek wong lunga merantau ora kerasan sedina rong dina iso mulai. Ngaji kerasan ra kerasan yo kerasan-kerasano. ngono yo. Iya, Lah terus mondok ngaji ning ndi to, Pak? wingi aku ning pasar. Akeh wong do omongan nek ning Branglor ana pondok pesantren kondang. Ning desa Gesing, Tlatah Pati kono lho Branglor. Wah, aduh iku, Pak. Waduh. Lah duwe sangu ta ora? Sangu apa dhuwit ra kandilan nek. Aduh, lalu kok kene kono aduh kok ora duwe sangu. Mulane kapan? Saiki Ora adus-adus e. adus barang awak kene kok didusi. Wes ayo nuruti bapak ben seneng. Lunga mondok ngaji yo Pak yo.